Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah sholatan wa salaman daimaini bidawamillah faqul la haula wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tsumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa hadhihi utawi iki mulazamati dzikri, nglanggengaké zikir iku thariqun dalan yasilu kang bisa tumeka biha kelawan zikir, biha kelawan thariq sapa al-muridu wong kang ngarepake ngambah dalan ing Allah bisuratin kelawan kegancangan utawa kelawan cepet. Wal muradu ta perkara kang den karepake bihaqqatillahi taala kelawan lafal hadratillahi taala haitsu utliqat ing dalem nalikane den ucapake apa lafal hadratillahi taala fi lisanil qaumi ing dalem lisane kaum iku syuhudul abdi ningaline kawula yen anahu sak temene ngabet iku baina yadayillahi ing dalem ngarsane Gusti Allah taala. Pamadama mongko ing dalem selagine langgeng apa hadza iki syuhud dan langgeng iku masyhadahu don hadiri abad bahwa mongko ta abad fi hadratillahi taala iku fi hadratillahi taala ing dalem ngarsane Allah taala. Fa idza ujiba mongko ing dalem nalikane den aling-alingi sapa abad an hadhil masyhadi an hadzal masyhadi ing atase saking iki nggon hadire abad fakot kharaja mongko teman-teman metu sapa abad minha saking hadratillahi faham mongko mahamo sapa sira waklam lan ngerti sapa sira yen ana sak temene kelakuan iku layak sulu ora hasil ora bisa hasil li ahadin kedhi wong suci apa al-kasfu kabukae ati wal ikhlasu lan ikhlas al-kamilu kang sempurna illa bihi kejaba kelawan zikir ai bidzikri tegese kelawan zikir waqat taqad damalan teman-teman wis kasebut dingin apa anal kasfa sak temene kabuka iku layak suruh ora bisa kabuka apa kasf ora bisa hasil apa kasf illa bihi kejaba kelawan zikir wal kasfu utawi kebuka iku wal kasfu utawi kebuka wallahu taala. Sanasipun tasih tenggeni dikir kalau semanten kita bahas haqqatillahi ta'ala. Dan mriki wonten keterangan hadhihi thariq yasilu biha al-murid bisur'atin wal muradu bihadratillahi ta'ala haitsu tilqa fi lisanil qaumi iku syuhudul abdi annahu baina yadayillahi ta'ala. Dalan-dalan coro-coro ingkang sampun dipun sebataken wonten ing ajeng kepengker inggih menika kanthi cara nglanggengake zikir nek zikire ajeg zikire langgeng mangke atine saged dados bening nek atine mpun saged bening insyaallah saged hudurul qalbi saged khusyuk. Nah, wong sing saged wong nek pun saged khusyuk, saged krasa mongko wong iku mau bakal duwe rasa isin. Lah, rasa isin menika mboten saged dipun hasilaken menungso mboten saged gadah rasa isin kecuali mpun kasfu waraful hijab, kecuali wong niku sampun rumangsa diawasi. Wong niku ajeng gadah rasa isin nek rumangsa diawasi.
ora ana aling-alinge. Lah wong iso ngrasa nek dheweke niku ana sing ngawasi nalika wong niku nglanggengake zikir. Jadi ketemune saka zikir maring zikir malih. Lah dalan cara sing ngoten niku wau niku cara kanggone wong sing karep nyaket, karep takorup, karep nambahi takwa dhateng Gusti Allah sing paling cepet carane kanthi zikir. Niku cara sing paling cepet. Nah, sing saged ngrasa hudurul qalbi utawa saged ngrasa ana sing ngawasi utawa sing saged rumangsa cedhek karo Gusti Allah, saged rumangsa nek pas salat iki sadar nek nyong agi salat berarti nyong agi sowan karo Gusti Allah. Nek nyong agi sowan karo Gusti Allah kudune jaga tata krama. Unggah-ungguhe wong salat kepripun, luwese wong salat kepripun, luwese wong sowan kepripun. Niku le saged ngaten niku le saged rumangsa. Iya luwese nek nyong nek sembayang ya kaya kene. Luwese nek sembayang ya nganggo peci, luwese nek sembayang ya nganggo sarung. Luwese nek sembayang ya rukuke sing apik, sing resik. Ngoten niku bareng saged gadah rasa ngoten niku nalika ampun rumangsa pas pun rumangsa isin. Lah pun le rumangsa isin niku le saged nalika piyambak krasa bahwa yen nyong ana sing ndeloke, ana sing ngawasi. Kula wonten sing ngawasi. Sehingga nanti mangke piyambake saged isin. Yo bangsane nek cara bangsa-bangsa karyawan, bangsa-bangsa tukang napa nggih, tukang buruh, uli nalika wonten juragane sing nunggoni niku yo nek arep ledane isin riku lho. Riku nek juragane lunga merdeka. Awan kita kegolong tiyang ingkang ahli zikir saengga saged khusyuk anggenipun ngibadah ketampi sedaya ngamal saleh, sedaya ngamal saenipun bilih bijang kakesaken sowan dhateng Gusti Allah, kakesaken ingkang kanthi husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ya atur kalah ketilakan nabi papunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.